Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mbak Win. Ya Mbak, sini Mbak, mlebu Mbak. Repot ta? Kak, iklo nyepak notasi anakku. Masa apa iki mau rek? Alah, mek jangan tahu tempe. Oh Kok alah. dengaran isu-isu serene. Iya aku nak perlu ambil sampean. Apa? Aku iku po nembung duit po 500. Sesuk iku kate ngeterno anakku iku rekreasi. Aku ono sajane Mbak 500, tapi aku milihnya gak iso suwi, ya apa? Iku Mbak tak balekno bulan ngarep. Aku bulan ngarep meneh nampa arisan. Oh ya wis gak apa-apa. Duitnya ditransfer apa langsung saiki ae? Ditransfer ae yo. Ya, 500 kok gak akeh-akeh yo. Mari ngene aku tak transfer ya Mbak ya. Iya, bulan ngarep Mbak ya tak Ya bayar. soalnya yo. HP ini sik digawe anakku itu lho. Iya, heeh. Ya wis suwun Mbak yo. Iya ya Mbak ya. Mbak Win, Mbak. duwe lombok ta? Ono, tapi Ya lo po, iya Mbak, Iya, ape ono. masak lo lali lombok kuntek. ono sik nang kulkas. Sampeyan wis oleh bancane Mbak Farida ta? Pancen apa? Sepeda motor anyar. Iya ta Mbak. Iya, kurang oleh. Yo goro. Sampeyan gak ero ta, wong mari oleh arisan langsung ditukokno sepeda motor Aku anyar. ngerti Mbak kapan entuk arisan? Wingi, marono pedae teko iku langsung bancaan bubur. Sampeyan gak dikeki. Gak diwenehi berarti sampean entuk. Oleh. Kurang ajar. Padahal lho Mbak ndek utang nang aku 500.000. Jarene iku gak sampai sak bulan ya. Ternyata sampai saiki kurang diwenehi. Ya Allah Mbak, utang sampean. Iya 500.000 jare. Lah dhek tambah tuku sepeda motor anyar. Kan yo Jaluk nae Mbak, mumpung sik nyar wingi kan sik katan oleh arisan. yes, pasti tak jaluk Mbak. Soalnya aku ini wis ngomong nih Mbak Farida iso nyelangi tapi gak iso sowe lah malah dekne untuk rezeki bukan ndang dibayar malah ngerayin sepeda. Wis ndang sampean jauh selak tambah entek Wis duwe. mari ngene Mbak, mari ngene aku tak jaluke. Wis Mbak lomboke Mbak aku njaluk Mbak, ndang tak mulai aku. Ya wis Mbak tak jupukne sik ya. Iya iya Mbak. Mbak Farida, iki aku sepurane lho Mbak ya lek lancang langsung mlebu omah. Sampai pengen mari entuk arisan yo, mari ngerayin sepeda. Iya, apa Mbak? Lah sampean diutang nang aku 500 kok gak sampean bayar? Emangnya ono bukti lah aku ndek utang nih sampean. Aku belum merasakan duwe utang. Ya sampean ngono kok ojo nglali, Mbak. Sampean wingi moro nang omahku apa? Jarene sampean nyilih dhuwit 500 gawe bayar apa iku sekolah. Wis tak selangi kok koyo ngono sampean, Mbak. Wis Mbak mulih ya Mbak, aku wis gak merasa aku duwe utang yo. Kecuali lek sampean iso membuktikan aku duwe utang nih sampean tak bayar. Ya Allah, gak genah sampean, Mbak. Wis gak apa-apa saiki gak sampean bayar, Mbak. Mari ngono engko sampean mandanmu kendang entuk balesane tekan Allah. Gak ngurus.